kicau pipit. Ya ndangak roh ngene ora ndangak. Kicau pipit. Cerdas kali suwi ra kambon. Dasare suwi ra kambon. Segano. Kicau padi. Wis wae terus. Lah kipit-kipit ndi? Yo gak enek kipit-kipite. Lah kan mana Urung tau kipit-kipit kowe. Urung tau to kipit-kipit. Gong. Golek nonggon, Bang. Tak golek. Tak kipit-kipite. Sampeyan seneng opo ora to karo aku? Gak jane. Heh? Kok gak? Ya wis aku ra sida. Lho. Sampeyan yo aja ngono. Lho, Kuwi nek Bambang. kuwi nggonanku. Sapa? Lho masih Kowe aja tembak kucungan kula Kuwi. Bambang sing ngelongone Bambang. Bambang, ayo upload Bambang. Oh iki ngono. Ora trimo, pokoke ora Aku trimo. dhewe iki yo bingung iki jane piye, Mas. Jarahe mula bocah iki lahir peteng ngene iki. Lah ya ampun, sejarahe piye? Sejarahe aku pas nglarani, ya tak arep bayi. Heeh. Wis nglarani to. Iya. Bocah wis mak pecungul ngono. Terus Enek bledek duar, balik mlebu neh lampune mati. ayo. Kok angger biasane iki sing geragas sing lanang iki kok sing wedok ngopo? ben penghayatan. Terus rusak iki raiku andasku iki peh. Rumangsa aku. Ayu anten mono kakaku Ayu anten mono kakaku Piye Mbak kabare, Mbak? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan sae Pak Didik. Sehat ya. Jenengan nggih sehat to? Sehat. Alhamdulillah ngaturke puji syukur wonten ngarsane Gusti dinten menika kula kalian kanca-kanca dalah panjenengan saking Sanggar Seni Cahya Nuswantara ngaturaken gunging panuwun sampun nimbali panjenengan dalasan kula. Sawetara wektu lho, Mbak. Nggih. Niki Wis 6 taun ora sowan rene. jenengan nggih pun nate mriki. Wis sepisan nalika semono. Wah, pisane bangga. Lah awakmu wis piro? Jenengan tanglet kula, teng Sukosari tadi. Sukosari Sukoharjo. Aku lagi pindho iki. Aku pisan iki ya. Pisan iki. Lagi pisan iki. Pisan iki alhamdulillah saged pitepangan kalian warga masyarakat Sukosari. Weh kula ket sore biyuh suguh gupuh lungguh aruwe mboten nguci wangi. Ora kaya warga kene. Wah, saestu. Kula mlebet mriki disambut kok wae. Disambut. Saking ngajeng kula disambut. Saking isin kula akhire lah kok arep mlebu dadak disambut. Akhire kula mlimpe. Iya. Limpe liwat buri. Lah kok panggah disambut. Ati kula senenge, Pak. Disambut. Nggih, basa kula mlebu, parkir, Mas. Walah parkir ketiba. Akhire lek disambut, beke parkir. Ning guyub rukune luar biasa. Tenan luar kaya warga masyarakat kene, Mbak. Estu saking rukune kabeh do madhep rene niku kula remen. Lancane sing ditonton ya awake dhewe kok ya. Nggih. Alhamdulillah. Warga mriki leh mirsani panjenengan gelar wayang. Sami lenggah pinarak sekeca. Estu. Tur dasare papan panggonane ya gasik ya. Gasik wes to luar biasa. Mongko ngendi-ngendi mang saka kulon kono ya udan. Udan. Kene kok ya terang. Duh, pripun to jenengan? Mosok mergone ra udan ngenten apa? Awakmu sing nerang. Lho piye to wong gak ero nggih. Gak ero kondange Bambang nggih. Kok nyepelekke. Ngono saiki. Lho pripun to? Jenengan pirsa sing nerang udan Mas apa? Lah ya awakmu ngenyek iki kok nggih. Ngenyek lah kowe. Jenengan mbok aja ngenyek to. Lho, ora ngenyek piye? Jarene awakmu sing nerang udan. Sinten sing sanjang? Lho, awakmu mang. Wong aku ramune mek guyu tok ngenyek ngene. Wong aku ora iso apa-apa tirakate wedi kok kula. Wedi luwe kok nggih. Matur suwun iki Pak Saidi sing wangi-wangi awake dhewe. Pak Saidi niku Pak Wo. Heeh, bapake Pak Wo. Nggih matur nembah nuwun Pak lumantar Pak Saidi saged ngguyubke ngompake warga masyarakat Sukosari anggenipun bersih dusun, ngiras pantes tirakatan, ngiras pantes eling-eling leluhure. Nek Pak Wo niki Pak Supriyadi. Oh, Pak Supriyadi. Pak Saidi iki bapake. Oh, ngaten. Pak Supriyadi niku mengambil nama dari pahlawan.
Oh ngono. Supriyati. Supriyati. Nggih, mengko duwe anak mesti Supriyono. Wedok Supriyanti. Loh, nama Jawa sekarang itu hampir punah. Hampir punah. Memang nama Jawa itu tidak ada marganya. Iya. Lek Cina margane Li. enten Tien, ngoten niku. Lek Jawa mboten enten. Angger jeplak, leres ngendikane jenengan wong Jawa kuwi nggugoni ngilmu titen. Heeh. Nggih to? Iya. Umpama anake lair Rebo ceprot dinengne Rebo. Heeh. Kliwon. Laire dina Minggu jenenge akad. Akad. Nggih ngoten niku. Termasuk donga. Iya. Sakniki jeneng angel-angele ram. Iya, bocah saiki ora ana kaya-kaya nggawe jeneng Jawa. Mboten enten isin. Sing arepe nganggo jeneng Su ngono wae Angel. Enak ya Sukirik. Angel padahal Su itu adalah linuwe. Iya. Bocah saiki dijenengne Michael. Waduh. Sinten? Herder. Menika Kirik Pak Herder, Pak. Menika Kirik Herder. Enten teng mriki namine Herder. Duh, enten namine mriki Herder. Oh, Herder. Oh jeneng londo. Oh iya. Niku jeneng londo Bapak Ibu monggo sing kagungan putra jenengne Herder. Kalih lek Cina Cui Wawa. Apa cuwi bawa? Kirek cilik-cilik kirek kikik niku. Nggih. Sing baku wong iki bareng-bareng dedonga ya Mbak. Muga-muga apa kang dadi kajat nyate warga masyarakat kene dijapai dening Gusti Pangeran. Amin. Nggih, mugi-mugi sing nandang gerah pinaringan wusada, sing dereng jodoh enggal pinaringan jodoh. Amin. Ya, nggih, mengko anggone gegojekan disambi. Disambi. Ha Iki iya. sendene pirang-pirang. Pirang-pirang sing aku ngaturke tetembangan suka parisuka. Heeh. Sindene sok kerlip-kerlip kaya nggawa lampu. Kok kaduan kok iki sinden po iwak kok sisik tok ya aku ngono. Ora lali titip salam ya, Mbak. Nggih, kagem sinten Pakmu Mojo Ayu. Oh, nggih, Pak Mojo Ayu Kitir Sumilir. Nggih, matur nuwun. Masku Gedhug Siswantara. Nggih. Ki mengadi mulanang ya nyusul rene. Sinten? Loh, Makruf. Oh, Makruf Mahmudkar to. Nggih. Kalih Tegar niku nyusul. Oh, Tegar wis teko kene ya. Sampun. Karo adikku sitok niki titip Pak nggih. Titip padi kula Sukra Sarana niki. Iya. Mengko ditanjakke. Nggih. Wajahe lha aku seneng wajahe. Wajahe iso nyeremumuh. Ngebibit le, elek rapopo. Gunakan elekmu nggih golek rejeki nggih ngibur wong ya. Elek rapopo dilokne ireng elek gak apa-apa. Aku mbiyen luwih nemen irenge le kok le. Tenan kuwi. To, gak apa-apa le. Wis sampean lek anu main pupuran raketang sithik-sithik kok bligo ngono ora apa-apa le. Iya, wis to tenang ae. Weh walah nasibmu to le. Yo nanjake sinden. Nggih, enten pamundutan napa Mas? Durung ana pamundutan iki. Niki nanjakne sinten riyen kula Sing manut. anyar katon ki sapa ki? Iya. Niki ta? Heeh. Pipit. Lah wonge merongos delok pipit pipit. Yo, siano Bang. Teng mriki napa teng masjid? Kok ning masjid ku ya. Wes siano dek kene. Sindene gaya zaman saiki gawane gendul. Loh, yagamu gawane ya ben gendul kok. Gendule beda lek iki atom gelas. Sosokne nek anu nyinden nggo kendi. Ya, urung enek to nggawa kendi. Makku mbiyen nyinden nggo kendi. Lah wong tuku es glodoran dicantol ning ngene didilati berbengi ya. Ya, kita akan memanggilkan salah satu sinden tentunya berparas cantik matane belalak-belalak. Blongor pipine abang kabangen bar diantem bojone. Yuk kita sambut ada sama jenenge. Oh, manuk dangak-dangak. Kicau pipit-pipit. Kicau pipit-pipit. Yo ndangak ro ngene ora ndangak. Kicau pipit-pipit. Cerdas kali suwi ra kambon. Dasare suwi ra kambon. Segano. Kicau pipit-pipit. Yo. Kicau kipit-kipit. Disenggol dendak-dendak. Yo, kicau mania. Kicau. Yo. Kicau kipit-kipit. Kicau kipit-kipit. Pipit-pipit kicau. Kipit-kipit kicau go. Yo, pipit kicau. Yo, check it out. Pipit kicau. Pipit hop. Aku hati. Loh.
Lah rumah sama kuwi dalbo apa piye kok? Lah kok kipit-kipit ki lho. Lah jenenge manuk kicau kowe tau krungu. Kicau mania ngono. Lah kuwi lah sing sering kambon aku suwi kambon kok. Aduh, Piye jajal piye to Pit piye? ngene lho. Lho, aku masih ngene mun ngisor ya ngene, Pit. Hamen ngene ya. Lah iya. Jajal warano cah loro piye jajal. Ayo. Kicau. Kicau mak. Iki kok panggah sewengi mek ngene-ngene tok lho. Yo. Kicau, kicau, kicau mania. Urung ngene. Kicau mania. Kicau mania. Wis ngono terus. Lah kipit-kipit ndi? Yo gak enek kipit-kipite. Lah kan mana Urung tau kipit-kipit kowe. Urung tau to kipit-kipit. Gong. Golek nonggon, Bang. Tak golek. Tak kipit-kipite. Sing sekolah ta, Nak? Tasik kuliah. Kuliah ning ndi? Di Blitar. Kuliah wadomen to. Kuliah jika jurusan kawan kita wi Kediri Blitar wi. Tebak jurusanku apa? Ekonomi. Salah. Sangat dekat dengan kehidupan. Ya ekonomi kehidupan. Kowe kuliah jika dokter spesialis apa? Ujiane ekonomi ho. Ora enak kok kuliah dokter terus kowe kehidupan ujian matematika ora iso. Matematika, olahraga maupun bahasa. Wis to kuliah jurusan apa ae sing dituju panggah ekonomi. Tapi iki luwih penting neh. Apa? Biologi. Biologi iki nyinaoni apa? Babagan reproduksi. Lah, Iya, kuwi ya butuh dhuwit wae ngene ra ana dhuwit ra ana ekonomi sapa gelem. Kabeh butuh biaya itu ada di materi ekonomi. Pak Didik bahasa Jawa yo panggah ekonomi, gelem dibayar aksara Jawa. Ora gelem. Panggah ekonomi. Sampean apa sampean biyen lek sekolah ngono jurusane? Wong aku ora tau sekolah. Masa? Lho piye to? Guruku dhewe tak tengi kok. Saru iki. Nggih. Iya. Sapa jenenge Pipit? Nggih. Pipit. Iya. Pakai P. Beke ya tenan lho. Wong Daleme ndi, Nak? Daleme ndi, Nak? Talun Blitar. Oh, alah cah talun to iki layak kaya tugu. Anu layak tiyang bener omongnya tiyang riyen Pak Didik. Piye? Wong iki lek gingsul Heeh. katon ayune. Oh ngono. Lah iki gingsul Pak Didik ya Allah. Ndi? Lho kok sak cangkem. Tak delikne. Ku nek gisul sak cangkem iki ora ketok ayune. Lah terus katon apa? Prongos. Kan aja banter-banter lho Pak, enek teng tersinggung lho. Enak lho sinden sakniki sing merongos ya enak lho Pak. Pengen pirsa jenengan. Apa? Ndak boleh ngono kuwi iki. Lah liyane mingkem lho, Dek tak sawang kok pinggirke untune sapa to jane. Koleh pi ketok lho Pak. Sinden jejer niki ya ketok apik. Lah mbok teko kene lha iki lho iso maju Dek. Ben. Kes. Ben kualat. Ora iso wong ra malati. Pipit. Nggih. Ana pamundutan iki saka Mak Fatona. Hah, juragan kembang. Juragan Nggih. kembang ana pasar Gringging tuku kono iki penggemar setiane Cahyo Saya Nusantara. Nusantara dimanapun pentas Mak Patonah mesti Iya. Mesti. kirim layang mergo Kirim Pak Didi ya layang. golek kembang ning kono. Ngono. Tenan kok nyampe wifi-ne rusak. Wah, tukange wifi lek nguring-nguring. Wah, langsung dipateni tukang wifi-ne. Tenan. Patonah ngono kuwi. Kok wifi mandek ora kok diseneni sinyale gak sing dandani pateni. Makane ganti wifi Gawat men lek ngono iya. iki. Nyuwun apa? Lestari no. Nggih. Sago, Lestari. Nggih. Saged nggih. Nggih. Bocah ngalem ya ram santet nduk. Kicau. Kicau ae lho. Lah sampean muni nggih ya, lek muni nggih piye? Lek muni nggih ya, Nggih. Cek perawan, Pak. Ngono ya. Cek perawan. Nek munine ngono kuwi, Cek perawan nek nggih, ini cek perawan. cek perawan ya. Nggih. Lek ora, lek mboten. Nek setengah perawan, Nggih. Oh, Nek iya. jombo nggih. nah nek setengah perawan ngono ya. Nggih. Nek wis gak perawan belas. Iso luwego. Tur nggih penak lho, Pak. Heeh. Cah nom-nom tem mriki, Iya. lek pengin mbuktekne pacare kuwi perawan apa gak, Piye? dijak renang. Kok dijak renang? Lho, jenengan mboten pirsa. Ketika perawan niku lek cemplungne blumbang Mas ya. Kolam bleng. Padahal ada iwak ning Blombang. Heeh. Kok enek blu kutuke metu cilik.
Bijik perawan. Nek duduke cilik-cilik. Cilik jek perawan. Duduk berarti cek perawan. Perawan. Kok cemplungnya blumbang kok kali mak bleng mak. Wis ora karo-karuan. Hati-hati Mas, padha kaya ilmune tukang tembel ban. Tukang tembel ban iki lek bolonge cilik bane dilebon. Bocah gedhi. Wis wombo. Ambo lah sing denen. Lah niki kalih. Wis sampe ning kene ae. Oh dizolimi lho, tak lindungi wis. Oh Lando golek pangan. Ya, lagi Iya. lari. Iya. Yuk bersama Pipit. Oke. Ayo. Sukasari. Sukasari. Susukoharjo. Yuk. Luar biasa. Tak dudai. Apa ta? Enak sing ndelok VVIP. Ora kok VIP mau tak kira lek pocong apa ke? Alah. Lah usum teror pocong. Oke, siap hati-hati ya. Terima kasih. Engko lek tiba brung kok jare nggone angker, rada mundur. Lah ndelok ning dhuwur genteng lho, Pak. Saking gak oleh Lantai 2. Heh? Lantai 2. Masa wi lantai loro. Lah kok samde oh iya ndek lantai loro. Omahku marah ya mung lantai 1 nek ana mestere. Isor kolam soalnya. Terima kasih. Niku wae minangkani pamundutanipun Mak Fatona. Lestari mugi-mugi warga masyarakat Sukasari pinaringan lestari widodo. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Wah, Saya wengi, saya regeng, saya regeng nggih, Pak. Estu. Penontone leh lenggah niku kula remen. Leh mirsani. Piyayi kene iki budaya lho, Mbak. Budaya setiap tahun nggih niki. Iya. Alhamdulillah nggih. Dadi karo pagelaran wayang kulit iki jan leh maniak leh maindit iki tenanan. Estu. Dipilih dalang yang sebagus mungkin. Ngono. Nggih. Iya. Warga kene iki sugih-sugih kok. Iya. Sawahe nggih amba tur nggih ijo royo-royo. Iya. Nyenengke. Tur wayahe panen Brambang. Alhamdulillah saya pedes brambange. Amin. Nggih. Enten malih? Coba iki ora ana pamundutan. Oke. Dereng Dereng enten. Pengen garap apa ki sehidup semati ya lho. Oh. Apik niku. Adikmu kuwi tanjakno. Sinten? Adikmu kuwi lho. Niki ta? Suneo niki. Iya, Suneo, Ya, ditabuhi apa ya nak ya? Tabuhi apa ya nak? Enak ditabuhi apa ya ngene sik. Golekne le. Ya aja kene. Terus tak dak nung ding tak gentak deng. Anu nyun sewu, nggih tabuhan tutuk mon nggih. Nah, tabuhan tutuk. Ya gone kabeh tutuk kabeh tutuk. Nah, nyun sewu, ngagem ada sambel amargi niki dipun tanjake waranggana wiraswara terbaru dari Cahyono Swantara. Saking iki kusale. Ya gone tutuk kabeh iki. Nggih, soalé sing maju iki ganteng. Ngoten lho, sing maju ganteng lanange jagat tanpa timbang. Beda karo padasan pokoke. Beda karo padasan sapa nyacat bakale guwing. Ayo. Ya gone semangat kabeh yo. Tlung dak ning nung. Damel tutuk Pak Roka dicepot nggih Pak Ndut nggih. Nah, dicepot. Nah, nggih. Tlung dak tak. Kowe iki jane wiraswara apa manuk seni bombok. Kowe iki mbok ngadeng mbok tabuhan iki ngene. Lah kowe ngongkon aku ki baleni Baleni. Rokopak. Baleni. Saking gantenge truk tumdak. Kuwi jane kempul apa kodhok, Mas? Menika wujudipun angan-angen. Oh, wis. Munggahe mbok sing pijeksa ngene lho, Le. Aja mek nggo celi kica maniamu Nah, siap gerak. Wah, Jan kayak Doberman. Wah. Kuwi asu iki. Dalem Kuwi asu iki Doberman iki. sanes jeneng Inggris kok Doberman Inggris. Nggih. Wah, apik kuwi jenenge Abi Doberman. Apik Doberman. Yuk, istirahat di tempat. Waduh. Duh, nyawang rono. Nah. Jan. Oh, apik. Leh. Istirahat di tempat.
Duh, maksudnya hati tangannya bodon ning guri ngene lho. Nah. Siap krek. Ambil mingklah nyaduk mbokku. Diambil mike. Nah. Klambi karo kulit tok nyawiji to, Pak. Lah wong kok kadoan manjilo. Aku mbiyen ya ngono le luwe wireng le. Lah iki kok sik enek muga-muga sok dadi wong ya le ya. Lah nggenmu gak dadi wong dadi apa? Maksudnya dadi lek wong Jawa kan riyen ngoten to. Muga-muga dadi wong. Ya muga-muga dadi wong sing mumpuni ya le ya. Nggih, jan kok kadan kok blangkon mlaku. Nggih. Ya lagune apa nih? Coba duet karo sama Putri. Si hidup semati apa ya? Sapa sing nah tak golekne sinden sing pas karo sampean ya. Sampean kudu nrimo, ngerti apa ora? Nah, iki cok dikakne sik. Nah, melek. Ya. Madhep rono melek. Nah, ucul mripatmu kaleme. Niki nanjake niki. Heeh, tak golekne sinden sing bobot timbange padha karo. Piro bobote? Tak golekne sing ayu, ya to, tak golekne sing glewo ya. Iya. Terus Wis to engko entekno. Yo entekne ya. Kirimen aku entekne. Urung, Bang. Piye? Gowedi. Lah kok sing teko son horeg. ini sak bedheku sing tak dol kae lho. Aku pancen seneng kok karo wong manis ngono kuwi. Sing ndi? Sing ndi? Kok iso sing ndi apa awakmu manis kok sing ndi? Berarti sing iki. Heeh. Wiwin mripate gering. Kono dadi lala kono. Monggo dipun rahapi Mbak Yu. Monggo dipun rahapi. Manis kaya sing ireng-ireng iki lho. Jajan sing ireng-ireng iki. Anu serindel. Udu sing kaya cenil tapi sing ireng-ireng. Gatot. Kowe ora tau mangan panganan to, Bang? Nah, aku panengku batang kok. Yo Walah ya kok manis tenan ya. Lek guyu ketok putih. Wiwin lek ngenyek jeru. Ora. Wiwin lek ngenyek jeru. Ora, aku tenanan, aku seneng kok Yo, engko mbesa tayub ya le. Heeh, ya. Nah, niki mbeksa tayub. Ya, sehidup semati. Ya. Jan kaya gendul, le. Ya, jajal kaya ngopo? Jajal, yuk. Imbang ana Win. Iya, semangat ya le ya. Heeh. Semangate mbok pajahe sing sumringan. Semangat ya le ya. Sampeyan seneng opo ora to karo aku? Gak jane. Kok gak? Ya wis aku ra sida. Lho. Sampeyan iki ya aja ngono. Lho, Kuwi nek Bambang. kuwi gonanku. Ora iso. Aku masih ora sayang-sayang ning gonanku. Lah kok angger sinden mbok tayang-tayang. Kuwi senjatane Bambang kok mboten noni. Letekku ora iso kok mbok paki apa. Wong iso tak paki kuwi aja gawe nesu wiwin. Wiwin lek nesu elek, lek nesu udo. Lah, mengko tak mii mengko. Kalem, Win. Kalem. Lah piye? Lah kon lah udo berarti dimii. Ayo, sehidup semati. Sehidup semati. Yo, daden aja. Apa tenan to? Gak apa ditenono. Apa potol sirahmu. Baca deh. Aku nggawa HP ya. Ya. Meja nomor 790. Akeh wong. Yo. Arab tayupe Cahyono Swantara. Spesial Mbak Kung, Mbak Putri. Sukosari. Wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen dheweke arep ditepeno kuwi aku kae dia suka cinta Dheweke kondo cintane nganti kiamat. Ono tresnaku ora bisa luntur nganti kapan tak kuwi cinta sehidup semati.
Ayalane wong kang sugih basa Sunda arep bebeda kuwi aku kae teke dia suka aku Dheweke kandha cintane semono uga tresnaku ora bisa lungkur takku cinta sehidup semati malar sayang yang memang cantik punya urip bisa dan urip bebrayan nanti besok tamat oh cinta kayak di surga Jan pasangan yang romantis. aku jan kaya entuk jamu Wah, tenang. Rumah samu cindel piye kok jamu. iki kaya jamu paitan Iya. Jan wiwin karo Abi wong iki kan ibaratnya kaya pasangan kae lho jan serasi pasangan idiot. Ideal. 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 Oh, ideal. aja ngono kok mulih nangis Lek ning Cina niku enten sampai inten. Sampai entek. Enten Romeo and Juliet jejero. Weh, terus jan. piye Kaya togok apa kaya sapa belung karo cangike karo limbuke. lah kamu kaya apa ning kene Aku sing delok. Matur nuwun. ide suwun ya cah bagus cah bagus Jan tenan bocah gales e kaya ngene. Gantenge kaya. Lho, Mas lho. nyapa? Mas lho. Mas Piye, lho, piye? mak delok. sapa sing ayo Lho Mas, Mas. Gua jatuh mbak ayo kucing senenono kuwi Bambang piye Bambang sing ngelakoni Bambang Bambang ayo upload Bambang oh iki ngono ora trimo pokoke ora Aku trimo dhewe iki ya bingung iki jane piye Mas. iki ngono adikmu Lah wong kaya ngono mbok belani aku ki dadi mas wis kaya lecek-lecek musuh kuwi. Apa-apa sing dikalahne aku, apa-apa sing dikalahne aku. Apa-apa adike. meneng-meneng iki ngono Apa? ganteng dhewe kowe cilikanmu luwih nemen timbang iki Ganteng sapa? ganteng iki Cadok sampean, he? apa le sayang Wis cadok sampean. Bengi-bengi Lho, Mak. rungokno, Bengi-bengi masih mlebu kamare sampean tenan. terus Weh, aja tumbak. apa? Dibuka Eh, sor bantal. Lu ambemu aku ndelok make karo paek pola piye kok. Kowe aja sia-sia ambek adikmu ya. Lah jare kon mateni. Lah nalika lahir sampean muni piye? Yo. Muni piye aku? Lah sampean metu bapak kan, Bu metu Bu terus aku nunggu lha iki lho Bu. Oh duduk lah kok. Sik, Bang, sik tak urus, Bang. Nggih. Sik to. Nek bapakmu lak ya kuning kulite. Nggih. Nah, Pak, basa mbokmu kok karno Abi rupane kaya ngono. Jajal sak panggung iki sing padha kulitane karo Abi sing ndi jajal. Pak Gendut, Mbak Nardi, Kris, Wahyu. Wi, Pan wi sing nyerompet wi. Triman. Ayo, Boji ke, Parto Mintri kabeh dileboni kok. Wong ngono kuwi rasa bela pe aku mbarep ku ragil kabeh dipadha anake. Ngerti ya. Ngerti apa? Iki ngono enek sejarahe mula bocah iki lahir peteng ngene iki. Lah sejarah ya ampun, sejarahe piye? Sejarahe aku pas nglarani, Heeh. ya tak arep bayi. Heeh. Wis nglarani to. Iya. Bocah wis mak pecungul ngono. Terus Enek bledek duar, Terus? balik mlebu neh lampune mati. Oh, kaget mlebu. Kaget. Kaget. Arep mlebu, Arep metu. kena bledek Bledek mlebu neh. Mlebu neh. Kowe mar ngono angu arep metu neh, kena bledek neh, mlebu neh. Mlebu neh. Boyo mlebu metu iki. Kuwi jane bayi apa ndas kura ya? Wong gak mlebu metu. Wis.
Oh kono lek kirane dadi mik kono. Dadi mak bedunduk. Bedunduk metu iki ngono. Lah kok batinku mae kelaran. Aduh nyapa mak. Aduh nyantol untu iki apa iki? Nunggu. Lho. Kabeh ambelani. Niki nggih mak kula niku. Duwe adik terakhir nggih niki pun tak pengen gawe neh aku. Padune kowe wedi kesaing kowe nek iki. Lah piye kaya lak dadine apik ra apa-apa lek kaya ngono neh sak ngisore. Berarti loko aku yo neh. Lah iki aku wis meh dadi neh jare. Lho, karo sing dineh. Ya karo biasane to. Ya ampun, jane iki mbokku iki kerjaane opo jane. Ayo Mang dilanjut ya Mang. Dilanjut. Mbokku wis ngono. Menengo tak indrime kok. Nggih niki nandane sinten? Yo Indah Argea yo. Oke, yuk kita tampilkan presiden dari Blitar lagi ada Indah Argea CN La. Selamat malam Indah Argea. Selamat malam Mas Bambang. Gimana kabarnya? Sehat, harus sehat. Sampeyan sehat ora? Sehat. Engko lemah. Oh, ora iso. Sehat ya? Sehat, sampean ya sehat? Sehat. Sehat. Ngono mau kok njaluk pil sampean? Aku njaluk pil kirek. Jarine pil kita. Gak pil kirek. Pil kirek. Layak. Nyapa? Rada padha. Mas Mas Bambang sehat nggih? Pangestune sehat. Niki mau teng mriki beto adike. Nggih. Nganu nglatih mental. Oh, nglatih mental. Kersane adik kula niku mentale sae. Mentale kersane kiat. Kiat nampa cobane lan kan dadi kenyataan dia. Guyune ra penak Mas. Mas lek guyu buanter. Ngono ae. Mas Bambang. Dawuh. Pak Didi sehat? Kabeh ditakoki Sing sehat. ditakoni sapa to? Gereng yo ning Pak rumah Didi sakit. sehat. Lah sehat. Alhamdulillah. Sedaya sehat. Lah terus yang njaluk pilih kita sapa? Pak Didi. Oh alah Pak, Pak jenengan damel gerah. apa to, Pak? Hah? Damel Gerah apa to, apa? Pak? Ben kuat. Oh, ben kersane kuat to, Mas. Kuat mayang. Iya. Mayangi nyambut gawe rekoso. Ben bergas. Ben bergas. Pil kita iki obat apa? Obat kita. Obat Jadi, kita bersama. Iya, lek pil kamu obatmu. Pil. Karena ini pil kita, ya pil kita. Pil. Lah ya pil kita. Lek pil kamu. Ya pil iki, apa pilmu? Mulek kok ya. Ya, Ya iki ngaturke apa, Dok? wis bebas. Nyanyi sing kira-kira sing nabuh rasa sing mirsani ora ngerti. Oh, wah, jan. Luar biasa. Mangke warga monggo lho nggih badhe ngersake lagu nggih. Monggo. Manggaken. Bebas merdeka. Wis pun mboten usah mikir sawer engko pun dijangkepi kalih panitia kalih Mbah Wo pun dijangkepi ampun sungkan-sungkan hiburan malam hari ini khusus kagem panjenengan. Ya. Dados ampun wedi engko gegek nyawer mboten. Malah aku kuwi adat saben nek malam Minggu, malam prae ngene ya, Bang. Nggih. Ana bocah cilik-cilik padha mirsani, padha nonton nganti rampung, sesuk-sesuk tak sanguni. Nah, sinten kemawon sing kagungan lare alit kok mirsani Pak Didik kalian Cahyo Nuswantara sampai bar entuk sangu Pak Dalang. Monggo anak-anake sing ning omah sing turu ndang digelandang gawa rene kenek nggih bayar mekar somben. Monggo. Monggo Bapak Ibu, anak-anak sing do turu digugah gawa rene teng ajeng mriki lho nggih. Monggo. Ayo Bu, ditane Bu, le aja turu ya le ya, ben sangu ya le. Bu. Oh ya iki ya pintere. Ayo kita coba bubuk ya le ya. Heeh, ben oleh sangu Pak Dalang ya. Heeh, pinter. Melek ngombe kopi sik le sing pahit. Ya. Lagune apa, Nok? Napa lagune? Gadis manis Kalimantan. Oke. Dipandang-pandang. Yuk. Wah, pepe. Sorry, yuk. Saya nih banter. Tunjukkan pesonamu dong, ayo Indah. Cahyo Nuswantara. Terlalu. Yo.
Sepurane ya Mas. Terima kasih matur nuwun Jena. Nggih, matur nembah nuwun. Nggih to. Nggih, Lari. Wong nggih. Wah. Kowe keserak apa lho, Bang? Mengoe yo ora. Pak Heri nggih. Nah Pak Heri balekne lagune napa malih Pak? Pripun Pak Heri? Kesupen to jenengan? Ulang nggih mengke kula bales nggih. Tak kira lek ngowahi bekak. Watuk kula jeru Pak. Suwun lho Pak Heri. Jan piantune bagus e kaya ngono. Balam balik-balik. Diwe nggih matur nembah nuwun Pak Heri. Ya nulik Bang ya. Dalem? Nulik. Niki. Iya siap. Nggih. Iki sakral. Nuwun sewu Bapak Ibu, menika badhe kula tanjakke pesinden ingkang kondang kaunang-unang. Menika mijil saking tlatah Surakarta Hadiningrat utawi saking Solo. Ning dipun tundung, dipun usir pindah sakniki wonten ing Gurah. Alhamdulillah Pak Didik. Nggih. Niki Mbak Nuli nggih nembe kemawon kondur umroh. Nggih, nulik kuwi. Nggih, alhamdulillah nembe bibar mantuk umroh saking Simpang Lima Gumul. Umroh kok ning Gumul. Lah gerung Gumul mubeng labai Allahumma labai. Lah lempar jumrohe ning tilik dadapan. Menika komplek. Yuk kita panggilkan si cantik jelita. Siapa dia? Yuk, engkes Nuli sebelah mongah-mongah Cahya Nusantara. Seneng ra? Ya panggang ngece. Kowe lagi lagu apa? Kowe ngece kowe. Kowe mau lagumu apa? Lagumu apa? Qasidah. Qasidah. Ora lagu qasidah karo to kowe. Barulah satu. Wis Kaya 3 bulan deh. cak gendeng. Kleru. Meneng. Delok niki lho ge macak gendeng mau piye. Iki miduna. Kowe kaya kok kena busung lapar to, Lik. Iki Jenengan kersane to, Pak? Singgene Cahya Nusantara lho. Delok. Iki Klambi ya kan. Iki baju kerop, Mas. Kerop kuwi. Sing dikeropi cengelmu. Keropi ora kok ngono bededeng iki lho. Ya lek awake api nembet dinding ngene. Wong awak kaya bligo Kerop ora. Sair Lek sairmu sing melon. Barulah piye? Barulah kaya 4 bulan deh. Nek saiki pas 4 bulan deh. Barulah 4 bulan. seneng. Cangkemmu dobok. Lah ben aku nyawang lambemu gemes kok. Nek kamu disawang karyawan malah elek lho. Apa tra kowe elek delon kowe kok kadon don lipene. Jangka sinden guwing. Nek malu-maluin di Sukosari lho Mas. Lha nyapa malu-maluin? Ya malu kok. Lah malu men. Ngene iki cangkem lho tuh sumur kok. Lah sing Dane lek sumure sakmono. Garo ki musisi mumpung ganteng-ganteng kabeh lho ngene iki api tebar pesona. Eling anakmu lagi brangkang ya, tulung. Kowe wis mlebu metu ping 4. Sing ketipung Mas Aryawan to ya. Sopomu? Sopomu? Kuwi ta. Riawan ki pernah duwe. Kok beker to Wan? Kowe iki ro nuli kok beker masamu ngenyak apa piye mbok kira ki jaran apa piye? Wah, piye? Wong biyen nek dhek kesepian, dhek nasrine mah padha kaya awakmu, Bang. Cuma nek kono wis dok palu kowe urung. Jaman wis. Acak. Iki ndas iki. Meneng. Ora. Caturan sing ora. Ngono ku ala lho, Bu, kok ala, Bu. Elek, nuwun sewu, nuli elek payu. Lho merongos lho. Kowe ro cah gunungan meng mbekan. Aku sinden kok ketok untune tok. Lah iya, menjilo. Kuwi aku to, wis. Kowe. Sing mencuworong mah aku to. Untumu duduk wajahmu. Duh wis okle. Cokle. Oh alah potongan kok ngene jare umroh iki lho. Umroh. Nggih mangane kangelan umroh. Nggih mangane kangelan. Niki nggih mangane kangelan. Ya ora mungkin Cahya Nuswantara tanggapan terus lho. Lek Cahya Nuswantara tanggapan lha kowe iki lho. Lah aku mesti malu ora dijak aku ya malu. Kowe iki gendeng kok. Lah aku rombongan kok piye to. Kowe iki lho dapuk apa lek ora dijak ya ora oleh nusul. Oh ya gak iso. Lah ndingi nggih ngoten to macange. Piye? Enek wong ngedekne terop to dikira wah iki mesti campur sari. Kadung diparani kowe kematian to. Lah sementing lah enek terope. Ya ora ning ngono. Kok anggere terop apa denggoki masamu. Ya ben anu Sukosari kek sore, Mas.
adem ayem kabeh. Piyayine kene mesti menikmati. Nggih Nggih to? Nggih. Penikmat. Ora pengen joget, ora pengen bengok-bengok, ora pengen njaluk lagu. Iya. Mulya kan. Kalem. Kalem, Lik. Lah pegel kek mang sore menang Kowe jane sinden nang jak padu kowe. Lah meneng ae kek mang Mas. Kowe menandakan bahwa penonton sing pemerhati seni. Oh ngono. Ya enek pemerhati seni, enek sing penanggap, enek sing penikmat. Ngerti ora kowe? Ngerti ya. Musisi mbok kon nikmati aku Iki lho. gedeng apa to? Lah timbangane penonton. Iki mumpung nyerpur. Jangan kapok lho Pur, kalau ikut channel Nusantara jangan kapok ya. Iya. Anakmu cek cilik, Lik. Tulung. Ya. Mas Dede. Ben. Wah, iki kok. Ben. Cobaku remuk. Ben. Wah, gak nyanyi aku. Oh karepmu. Iki lho rupaku. Kowe iki wis elek nesunan kudu tak pateni. Wah. Wes, iki aku gawe subal merbabu lho. Lah kuwi malah dadi. Aku ngono wis kok. Nyanyi kok profesional. Wis geting aku. Lah kudu profesional. Lah terus mau isin. Aku kok muda lho Mas, benakne sanggul sik oleh ya Mas. Alah padune ora. Ora. Kowe mesti medhon arep jeding. Orang jedeng aku gak nyanyi ngene iki disawang ngene YouTube ala. Oh, alah rupamu larang gawe wedak yo elek. Lek nyanti lek pasar. Alise ilang. Kowe iki karo adikmu padha, Bang. Kaceke awakmu ki irenge menges, nek adikmu ireng dop. Malah ngedop. Nek Bambang irenge metalik kayak ngedop ae. Dop. Anu, lagune mboten enten permintaan, Mas. Ora ono. Ora ono. Duet, Mas. Duh, iki apa to kok urung-urung duet iki? Duet. Apa? Ya sak sereku ngapa? Kowe- Aku mudu. Ora aku guyon. Oh, Allah. Apa? Wah, lak aja nesu, aja nesu. Aja ngono, Lek. Kayak rengkek. Kowe ro iwak rengkek. Ora. Didintingi Kang Mas, iki lagune percintaan. Percintaan. Ya sing mesra lek percintaan. Apa to ki lagune, Lik? Oh, alah. Apa iki sak tenane? Ayo. Kok angger biasane iki sing gragasi sing lanang iki kok sing wedok ngopo? Ben penghayatan. Terus rusak iki raiku tandasku iki peh. Maksa aku. Kowe lagu ngatah puntu. Lah wong dirijimu tekan telak aku ya biasa kok. Iki ditanggap lho, sing apik. Untuk ke kakak-kakak ke rumah kamu. Suara Le ya. Iya. Bisa mandut. Balas dendam. Ora, aku kan cintamu. Cinta telek. Apa iki sak tenane takdirku sing gawake seliramu beda ati kebanter beda lambi kok mangga ning pur ya Bang wis kadung mati rasaku bambang rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku segone metu enak soto seger sotone sotone seger duwe jan bayo tapi wae cek wili-wili sabemu lho sambel tok wae sawitik telu ngono telung ler lambene ora jangan paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis tangku pilihane tujuanku
yen gawe loro atimu. Cahyo Nusantara. Wah bene lho. Semangat dah. RQ Audio Bambang Bobo ada inces dulu. Puput senyoso resno. Persiapan. Asa sedang mengejar anjir. Sogo. Yuk. Sogo. Unggih. Apa iki satenane takdirku seliramu beda aku beda lati. Mari pasang rangge lintane ngangkoso kowe tega gawe lara marang tresno. Apa iki satenane takdirku sing jawab. Seliramu beda ati beda lati. Mari pasang Matur suwun. Iki jane pesinden nek bekas pemain pencador ya ngene. Ora. Apa lah ya. Matur suwun. Ya wis ngono. Bang yo, artis Bang ya. Al artis. Ya. Oke. Yo. Tombo kangen yo. Apa Kang kowe nyanyi neh nyapo linggo. Nyapo linggo. Ngadep. Yo. Kangen Gis. Mboke duduk ae Cahya kecapan. Nusantara. Ikut. Ayo lah ikut. Ayo lah ikut kene. Senam. Salam mriki mon, Pak. Nah. Nyanyi aku tak mangan. Rasa kangen wis bisa hari.
suka pari suka kena ya nok nanging kabeh kudu kuwi natos ing wanci ya